to Reng. Mas, Nyapa? ayanku kumat. Sik to bengi iki rumah saku kowe kaya diperkosa karo siden-siden Astabratan lho. Aku ora mung diperkosa. Lah opo? Ketoke aku ki arep dipateni. Asu. Nyapa? Ayanku kumat. Sik to bengi iki rumah saku kowe kaya diperkosa karo siden-siden Astabratan lho. Aku ora mung diperkosa. Lah opo? Ketoke aku ki arep dipateni. Asem kok yo. Lah mung Denko ngopo? Denko jaremu kekasaran. Iki mau jogete jarene ora kasar lho. Wong Denko kuwi mau kene yo kasar, kene nabrakne kene jepit. Lah iki malah diulek. Lah ora penak malahan. Yo penak pisan pindho, Mas. Lah terus bareng kuwi rasane piye? Busi yang lokor. Asem kok yo. Asukeng dalu Mas Kari. Wilujeng dalu, Nduk. Asukeng dalu Mas Kari. Ae sugire, Nduk. Asem kok yo sugih dalu. Arep muni sugeng dalan ngasok-ngasokke. Masa dikancane peh kene nang gering enak wae kok jasok-asokne. Dalu, Nduk. Nggih dalu Mas Gareng, pripun niku mau goyangan kula pripun? Jan tenan, Nduk, goyanganmu ki tenan. Kurang luwes. Napa kurang gandeng? Napa kurang pripun? Komentarmu goyangane Aulia piye? Niki ta? Heeh. Oh. Mas aku kok. Sampun mantep. Sampun pas napa dereng? Pisan kasih Nyuwun dibaleni. Heeh. Sing model pripun? Aku tak mepet Sing model pripun? Lho, Sanjang, kurang Mas piye Gareng. wong wedok ini wis tekon njaluk model pripun Nggih. iki kurang wong wedok model piye ngono. Nyuwun sing model pripun? Aku tak mapan ning kene ya, Heeh, Nduk. kula niki sebagai calon istri ya harus nurut kepada suami. Heeh. Apapun yang suami mau, ya Akan saya kamu mau. berikan. Betul sekali. Jenengan nyuwun napa? Heeh. Njaluk alus apa kasar? Mau kene pisan, kene pisan, kene pisan. Heeh. Aku njaluk pindho-pindho ya. Oh, Nduk. ngoten. Ya Allah. Nggih. Nek kula mubeng ngeten, jenengan nggih ampun melu mubeng. Lah, Kaya piye? malah radadi. Lah, piye? Ya aku tok sing mubeng sampean meneng ae. Wong kuwi ora ngerti to, Nduk. Mbok calon bojomu ki wong apa, Jal? Lah Wong wong apa? apa? Wong lawas. Dadine iki ya urung ngerti. Iki mbok arahne ngono. Heeh. Oke. Lah Cal, baleni spote, Cal. Baleni Oke, spote. ayo. Bisa ya, dibaleni spote. Loro. Heeh, ya ya. Ya, 1 2 3. Ya. Wong lanang. Mbak, kaya sinden nuntun nyuk lho. Mas Akbar, Apa? aku nang Tulungagung mambengi kok iso melu rene ya. Nyapa? Ya nek gunung kae kok ya nek ngeneki. Wis yo aku Ya marem banget. Allah, nggih. Aku wis marem banget. Pun. Kene loro ya wis kok sembadani. Nggih, jenengan nyuwun kalih sing tengah kalih nggih pun kula sembadani. Saiki aku wis seneng, Nggih. wargane dhewe wis ayem tentrem, Nggih. sakinah mawaddah warahmah, ndongakne dulur-dulur ana ten Dong Bajul kene. Doanya apa, Mbak Aulia? Doanya semoga warga Dong Dong Bajul semakin sehat,
Gitu. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Gitu. Terus semakin guyub rukun. Amin. Si aku ngos-ngosan nih Mas. Wah. Ngapa wis gosan wong aku dhewe wong tua yo ora. Aku suwi gak obah Mas. Wah. Dek. Iya ya kayu Iya. sediluk tok. Heeh. Ya, pokoknya guyub rukun Amin. masyarakate Amin. gitu. Terus nggih sampun. Iya. Muga-muga kabeh dadi wong sugih kabeh. Amin ya rabbal alamin. Wis Sing pokoke dadi panjakane iso tinekan. nggih. Kabeh ora ning grawalan apa-apa. Injih muga-muga tahun ngarep saged nanggap Mas Akbar malih. Amin Amin. amin ya rabbal alamin. Mbak Aul, Dalem. ada permintaan sampeyan pilih. Niki saking wonten gadis Kalimantan, saking Pak Dewan atau dari Pak Bayan Karji nyuwun tembang tresno. Monggo. Milih antara satu di antara dua. Ya. Oke, saking Pak Dewan mawon nggih Mas. Berarti saking Pak Dewan mau tembangnya berarti Bebek apa? oh. Gadis Kalimantan. Nggih. Iya. Jan aku bebek apa? Ya. Wah kayak mengikuti to, Rek. Lah aku yo Nggih. wis ngrungokne ning Lah TikTok iya. ngono kuwi. Empe apa? Mas, Bebek niki apa? ingkang dawuhi jenengan beliau Pak Nggih Dewa. salah. Swara kuwi tembung sak klimah paribasane aksara ning ngarepe mbok wenehi kuwi dadine barang ora apik. Beda Mas. Ojo. Artine beda. Kudune P apa? Lah kuwi yo mburine aja sampean cetakno ngono. Lah, kudune. Ya padha ae karo empe apa. Padha ae karo kuwi. Kesel normal. Ampe apa? Lek Mas Akbar mesti pinter lek Mas Akbar. Nah, ya aku mau to. Pipun Pak. Ampe apa? Eh, Dalem. wong nomo ngeting ngene wis menggeh Lah ya. apa. Heeh. Wes ya Mas ya. Nggih. Ya, gadis Monggo. Kalimantan anu Mas Res. Heeh, ya ratekno. Oke.